mboten karumpan singgung kula kados kamane. Ingsun tampa pangestu ingsun sira kang wajib nampa. Sangat anggen kula mundi mugi ndadosaken cici martiga. Iya. Kamane anggen kula wentas sedaya abdi lan nitite sedaya kewajiban wonten dalem taman kapuran. Boten wonten tumpang sunan, boten wonten ingkang badal dawuh panjenengan dawuh kamane. Apa? Menika lho. Ini ya Nggih. mergo putramu Darwati karo Garisariku melu Islam. Coba tak akui murgo. Oh, nistakaken Kepiye kewajibane putramu wadon saklo. Yen kayu Darwati lan Danosari. Cing paring dawuh. Wis ndereke Rama dalaipune pasewakan aku. Yen nggon ngayahi kewajiban nggih. Saderengipun matur kawulaken sebelum Iya iya. Ya tak tampa. sedaya kewajiban mboten yen saklajengipun kanjengipun dalam kanjeng mboten badhe jiwake tunggaling Kaya-kaya kok isih ngantuk. Omongane kok yo rasa-rasa. Kok menawi saya ngenipun ngayahi kewajiban lho Rama. Ngene lho Nduk wong ayu. Ora ketangkepi wae kewajiban aja nganti rewa. Mengko nak rewa nggonmu nginakake kewajibanmu, Rama karo ibumu ndak cingak ing penggal. Bandha sak undara lan kowe Darusari. Kewajibanmu piye nok wong ayu? Wis rampung. Ora sing kuciwa. Nyepake busana lan dedaran kagem Kanjeng Rama dalaipun. Ya, mendha sak undara. Kakang-kakang Patih Dipoyuga. Dawuh dalem Kanjeng Sak sampunipun tata lenggah wonten ing pendhapi Kraton Salmi. Nani. Kepiye kahanan ana ing Kraton Salmi kakang? Duh sinuwun Prabu. Ing mriki abdi dalem badhe matur ngenani dawuh dalem cuk nalika semanten kula keng parikedah miti pirsa ngenani panggesanipun sedaya kawula. Iya, iya. Ingkang mapan wonten ing Kraton Salmi. Titi wedal sak menika najan to kawula panjenengan mapan wonten ing ereng-erengipun Parden mandhap wonten ing Karat Pradesan minggah wonten ing Kitaraja sedaya para kawula panjenengan boten wonten ingkang alok kirangan sandang pangandhalah papan prasasat panggesanipun mubramugi pindha alinabur matus. Kakang Dipoyuga. Dawuh Sak sampunipun panjenengaku mireng aturira. tani Kaya-kaya gawe bumbunge ngati. Yen ngono aku percaya kabeh para kawula ing Kraton Salmi isih padha setya tuku aku kang embat praja ana ing Kraton Salmi. sedaya menika saking wicaksana panjenengan anggenipun ngasta cempuriting adil wonten ing Kraton Salmi boten bansinde bansiladan tansah adil para marta Iya, pancen salah suwijining pengayoman kudu tumindak adil para marta. Sing kudune iso ngayemi marang kawula sing dumunung ana ing parang pradesa mekaten. Nanging Kakang Dipoyuga kados pundi iki wal saka negara. Sakdungkapan besok panjenenganku bakal lengser ke Prabon ana ing Kraton Salmi. Lah, wis tak rembug marang garwaku lan kulawarga ana ing Salmi besok kang jeneng Nata ora liya putraku kang pernah werda Pangeran Darukusuma. Lah, sadurunge dadi ratu tak kon ngangklang jagat ana ing Kraton Salmi. Nanging wis 7 dina kok ora ana
100 sawetawis. Dalu Kesuma. Yen dalu Kesuma Dawa timbalan kok beda karo Pajatan to? papuntenipun nembe kemawon kula ngestakaken dawuhipun Kanjeng Rama. Naliti swasana wonten ing Kraton Salem. Iya. Dumadakan Kraton Salem kerawan tamu. Ana tamu. Cik, Tamu kuwi mau saka ngendi? saking Wonosegoro Wonosegoro. ingkang nami Prabu Kupala. Apa karepe kok nganti mamban ing Kraton Salem? Piyambakipun kepengin dongkeng kawibawan wonten ing Iya. Kraton Salem. Apa ora balikke Dalu Kesuma? Sampun kula motaken dadosaken pasulayan kula kawon. Kowe kalah Cik. sopok saka Wonosegoro menika Lesna. Kakang Kemung. Apa kelakon Salpi dijungkeng marang Prabu Kupala? Dewa kados Mas Prabu Kupala. Salpi menika sampun pendak leres Kang Mas Prabu. Mas Prabu. Kondolan kowe woso. Kowe aja padha kendhating kapalae lan sebab isih negara kang kudu dibedah. Ora liya pangkenging ora diyo. Mulane yai Pripun Kang? saperangane para kadang buta. Sumandha ning Salembi. Saperangane ayo padha nderek lumawat ing pengking. Bedah!